dengan wasit yaitu Bapak Ceker dan juga Bapak Sorikin. Yo dan sakti tanpa aji tenani, teguh tanpa beguru, tegoyo tanpa tunggu. Iya carane iki tekok ae gurune. Monggo inilah salah satu pertunjukan seniman adu laga yang sudah terbiasa dilakukan para jawara dan juga para pendekar yang ada di Kota Blitar maupun yang ada di Kota Tulungagung. Lek ora biasa ora wani soalnya. Yo Mas Bro, jago biasa ngono kuwi. Sok kalah yo sok menang. Sok menang yo sok kalah. Kalah jenenge ungkal. Monggo Pak Ceker, Bapak Solokin. Dimutni ojo ngewal ojo ngajak der jila. Bapak Uci dari Bolo Sewu Tulungagung representan dari Singo Rogo. Mas iyo Rosali Pitung Sapi. Keamanan tetap terkondisikan Bapak Jati, Bapak Ibu dan juga penjaga petut Bapak Jubri beserta Bapak Kasian. Petutnya tetap terkondisikan Pak Kasian. Lek tidak layak dipakai, tidak usah dipakai. Yo, matur suwun Mas Uci dari Bolo Sewu. Tenane Bro. Yo, sing semangat Pak Songep. Terima kasih, yaitu salah satu atau MC kodanya dari Blitar Raya, yaitu Bapak kami tuo Sabrul Godrong dan juga Bapak Mahmudi yang dari Sawakar Manunggal yang sudah ikut serta mendukung dan juga menyuyung adanya pertunjukan seniman yang berada di Kankap kantor Kali Blitar. Aku Ganasi dari Satrio Petut Rejo tangan persahabatan dari Sambo Ulung. Ora opo satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. Monggo Mas Agus diupahne petuti Iwo karo dengan munggah karo medun ditamani opo montroni. Fokus sound system audio Sakti Wahyu Budoyo RNR, salah satu catering dari Kota Blitar. Suberjo Sanan Kulon Blitar dari alam-alam SPR. Wes to pesen opo enek? Mbok beli sapi, beli wedhus, jangan kates, rawu, kulupan, lodeh, iwak kali, iwak laut pun komplit nggih. Langganane Pak Guntur iki. Monggo bawa kami to dana. Pak Puji Pidut ditoto. Diaturi ojo ngewal ojo macet ger jilak. Manut karo tata tertib seniman yang berada di Kota Blitar nggih. Mboten asal ngewal, mboten asal macet ger jilak. Nitir nggih mboten parang nggih. Sing. Yo. Dulure dari Blitar Timur. Yo. Cilik ora kurang bakal. Gede yo mesti nek nokol. Tergantung nasibe. Akal okol ukil. Ukel urute yo tinggi. Yo le sing toto tatas didi senane majat le madep. Jome ngawut ae. Piye nek arek gurune kae.
Adyo ke satrio sing sejati. Santri artinya satrio. Sindene yo ayu-ayu, sindene lanang tansaya ganteng, Pak Songe piye yo nom-nomane jan kaya Ranggalawe, kaya Janaka tenan iki. Helme cepot digekne, matur suwun dulur dari Bintang Timur. Ki semua ganti iki. Langkung gede dulur. Delok main iki iso ora? Yang belum kenal dikenalkan, yang sudah kenalan diakrabkan. Siapa dia? Mas Rudi dari Singo Rego Rosotan. Bapak Selamat dari Satrio Pecut Reco Tangan. Matur suwun hadiripun Bapak Ansori dari Sentiaki Wajak. Atuh tonggo aku rene golek dulur, kalih golek hiburan, kalih muri-muri budaya Jawa, warisan leluhur nenek moyang. Bapak Ansori dari Sentiaki Wajak. Yo yo duren cangkokan leren rokokan sik ora apa-apa, bayare potong separuh kan. Rene tengkap loran leren. Wahyu sakti budaya. Ini Bapak Manasi dari pojok. Keamanan tetap terkondisikan Pak Jadil, Pak Ipung. Jangan sampai lengah, jangan sampai lena, tetap terkondisikan. Pemain manut wasit yang di atas panggung tidak boleh berperan. Iso panggung parah. Yo, monggo Satrio Pecut Reco Tangan. Sik rapi tenang iki. Tadono. Bapak Songe nyanyi odo. Iho. Sampun salaman. Matur suwun Mas Rudi. Matur suwun Bapak Edi. Helme disebut ganti karo cancane. Yo iki lho jago tenan iki. Jan lamak tenan iki. Songo. Nang lijik. Tenang imek. Dan asli bapak tenan iki. Yo Singo barok tenan iki ya. Dari Satrio Samudro. Mas Dikan Juragan Iwak Laut. Dari panggung Rejo Bos Iwak Laut. Perjalanan Jatuban Bapak Ansori dari Sentiaki Wajak Tulungagung. Yo titisane bae nggih Mas Ansori. Tunjukkan pesonamu Mas Dikan. Sepenting gembrote melu agak semangat. Muga-muga lek bakuan Pak Laut lancar nggih. Tambah barokah, amin ya rabbal alamin. Tuwane yatim-yatim mandi. Ganti petut yo ganti aja. Ganti kendah yo ganti petut. Milih petut sebarang yang meriang di atas panggung. Petut yang mau dipakai mau diserahkan petugas, yaitu Bapak Jupri dan juga Bapak Kasian. Yo sing
semangat bro. Kankap menjadi lautan manusia. Panjenengan bopo guntur yo iso-iso ae. Tiban kene Kankap. Nggih, alhamdulillah berkat beliau seni tiban menjadi maju, menjadi semarak, dikenal di berbagai kalangan maupun golongan nggih. Wonge sing Pak Guntur. Pak Guntur tiyangnya sing bagus kuning. Menjadi DPRD Provinsi Jawa Timur. Yang dari fraksi PDI Perjuangan nggih. Wonge jan tegas pol. Neng Yoloman. Yo, monggo pilih betul sembarang. Sing tuwa yo oleh, sing dek yo rapopo, sing ijo nggih angsal, sing merah terima tansaya oleh. Yang penting yang jatuh panggung. Apa Pak Ansori? Yo, obahne pecute. Ngiwo karo nengen, munggah karo medhun. Ditamani Joko mantrane. Leno pangidane seplano ning dadane. Matur suwun Mas Dikan dari Satrio Samudro dan juga Bapak Ansori yang dari Sentiaki Tulungagung. Ki wayang anyar blas rong tahu. Tas metu saka pondok. Wahyu Udoyo Singo Barong. Mas Jarwo Singo Barong. Ki Mas Darmo Bandul. Yo sing rong kenal yang sudah kenal di akraban siapa dia Mas Darmo Bandul. Dari Satrio Betul Reco Tangan akan berhadapan, akan seduluran, akan menyambung tali silaturahmi si Gondrong dari Bangli Sakti. Yo janji gres iki buntele jeruk cepot yo wes tole petuton sak rasamu ora apa-apa sak ora ditadai wong budal timbuli boke semangat Mas Darmo iki. Nggih Mas Darmo, solah bawamu tunjukkan pesonamu Mas Darmo. Ora krese. Karkor tatune ndak eneng iki. Pancen Singo Barong tenan iki ya. Yo le gandengmu Singo Barong iki. Sing rasa calone diwales. Ajar neh kok. Boleh ana masalah jikot karang metut sotek piye. Gowo surya sak pak wis lancar kok. Hai. Asik. Yo. Iki lho. Yo Mas Darmo ditamani Joko mantrane piye lek marai gurune duit kena opah ning kanca mangga duit kena opah ning les seduluran ojo nganti owah petup kena opah ning lek kacang pangga yo aset sing awas Pak Wagana Pak Puji sing hati-hati keamanan tetap terkondisikan Pak Ipung Pak Jamil buku-buku bijik panjenengan buku propos dari Nadi Zakat Rabu buku-buku panjenengan Bapak Heru Winardi izin zakat hadir di tengah-tengah kita nggih. Niku wonten kepentingan wonten ingkang kathah. Ki sokajene iki masih bersama Singo Renggo. Resotan karo Mas Gentong. Iya premane Gunung Pegat iki ya.
Mas kamanane Pak Jabil. Yo. Dari Singorenggo. Was asik. Pancen yo angel. Lada iya lah. Rata gaya penak. Aja dhuwur-dhuwur, aja ngisor-ngisor, aja macek-macek, aja ngisor-ngisor. Kendange penak, MC-ne penak, musike penak, yo kendange melu. Iya ora melu. Asik asik. Persiapan untuk roll ngasih wasit yaitu Mbah Imam Mukayat yang dari SPR dan juga Bapak Guntomo. Lagi kepada Mbah Imam Mukayat dan juga Bapak Guntomo dengan hormat dimohon untuk naik ke panggung untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Puji Bidut dan juga Mas Kamiko karena kepada Bapak Guntomo yang dari Wisanggeni dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit Bapak Wardana dan juga Bapak Puji Bidut. Matur suwun kepada Bapak Mahmudi dipersilakan monggo. Jalito boyokmu kaya apa tak rasane ya jalito sebelahmu kaya apa tak tadane goyang karepmu ora kok goyang karepmu ora apa-apa ora gresik padha jagone yo ngono bar tarung yo ambung-ambungan hartarung rangkul-rangkulan yo duduk semayanan rokokan ini son sopo ki kaitane pendekar tenan iki Mas Nito dari Galuh Mampang aku tuwek jago urat ora gur jago-jagoan iki jago tenan iki ayo Mas Nito tarung sing apik ya contoh adik-adikmu ayo ketemu dulur lanang sing okeh meseme okeh guyune dulur lanang tulung agung kanca lawas ya suwira cetok pisan dijak gojekan ya musiknya ya penak sindene ya penak sing tiban ya penak diatur ora apa-apa tokno aja-ajimu nyeblak aja tanggung-tanggung sak rosamu ayo Mas Lipo keblamu tahun 80-an di Mas Lipo latihannya ra gemen-gemen ngeli nek kali banjir wis biasa sing kari dhewe kecantol ning dapuran ya untung ora ngombe lumpur ora ngombe dut cek selamat lir sambikala iso ketemu dulur-dulure dian ayo Mas ora apa-apa nyeblak sak rosamu Mas Niko ya ora nesu ya ora emosi sak rosamu pokok doyong aja majek aja ngewal aja nyelindit wis biasa lek ngono kuwi sego pecel lawe terong sego jago
aja dinyek. Yo. Wetenge sing gedhi lho Kang. Oleh wetenge sing gedhi. Ora kenek. Ganti pelandang, ganti nada. Bapak Buntomo kalih Bapak Imam Mukayat selaku sesepuhe pelandang ya iki. Nom-nomane ya jago. Saiki wis sepuh, wis trimo melandang ae momong anak putu. Ayo terus. Melestarikan budaya Tiban, melestari iki tujuane ya ora golek apa-apa, murni nguri-nguri budaya, ya ora golek sangu, ya ora golek amplop, ya ora golek duit. Jenenge enek disangoni ya matur suwun. Kudu didasari ngono. Melestari Tiban iki ngadeg jejeg garis lurus, semangat lek nguri-nguri budayane tinggalane nenek moyang. Yo, ayo le, jajali mbahmu, bedahan wetenge, bedahan dodone, apa boyoke, ora apa-apa. Yo, kula ditata jagone, etan ditata. Sewak-sole sewak rame Tibane. Penontonnya ya sewak-sole gembruduk foto teko. Kaya laran diciluk jelek Bapak Tarjo. Nah ya ngono. Sesepuh ini mene contoh ini gila Tiban. Tadah joget, tadah nih. Kenek yang guyu, orang kenek yang guyu. Jago kena jalu ya biasa, jalu ya biasa. Wis to, gerak-gerak ora apa-apa, iki semangat. Yo, ayo wis, Mbah, upawa sami-sami enten lupute putune. Sopo iki koyo tandhi gedhi dhuwur. Padha gantenge, padha jangkunge, padha jagone. Lincir kuning. Suwira ketok iki delene ning ndi Pak Topo. Tambah lemu. Jajal Kang. Mohon pengatasanipun dumateng Bapak Faizul dipun kalian Bapak Tarjo di tempat MC. Bapak Faizul pasuwun tidak datang tempat MC. Yo, dulur Jalu Mampang, Adrian Sembon, ketemu dulur lanang saka dulur Tulungagung. Podo peke kalah linjik sithik ora apa-apa wong kebuke padha ping telune yo dialog opo yo Jalu Mampang yo wis to unyer-unyerno salah lari yo oleh ora apa-apa Mas sithik-sithik latihan. Mas Agus, berganti saya. Yo,
Landange sing teliti, aja. Bonggol betul ditekem tenan. Aja diturahne. Ora krasa kang negur kaya ngono kuwi. Sing owak diyer ngono. Yo. Kari dhewe sing rusa jajal boyoke bathien sapa ora tobat kowe wanita ora apa-apa salaman dilongke petute sapa ki gedhi dhuwur ireng iki Mas Agus yo biasa langganan dulur lanang tulung agung jago ganas jago gedhi aja adoh wasit landange yo keamanan tetap dikondisikan. Ayo Kang, sak rosamu pokok doyong. Iya juga. Ora apa-apa. Jogeti Mas Agus ben semangat senyeblak. Lah ngono. Ya, joget buta ya oleh, joget cakil ya oleh. Ora apa-apa. Ketemu dulure seneng ngene iki lho tepak iki. Yo. Tibane apik, mecute apik, adahe apik. Wes, sampe ucul sing mecut. Yo. Ganti pecut, ganti tadah. Yo, jago klon ditata. Jago etan akeh. Sabar sih Mas Agus. Pemanasan oleh. Tunjukkan skillmu, tunjukkan sportivitasmu bertarung, tunjukkan keterampilanmu. Yo, ini ki jago wanita tenan, neng pentas ora turut dalan, nggak bengok nantangi wong. Ya, wes manut landang Mas Agus, landangnya yo baik, yo senior. Itu sarosamu pokok daya nyindok ya oleh rokok ya oleh serusa biasanya ngomong kebo sapi ya rasa tenan orang rasa cegat dalan kowe ya jali kaya apa tamakno japa mantramu tamakno haji-hajimu yo salaman bawa sami-sami nek lupute Singapura seni budaya Tiban niku antik ya gebuk-gebukan ya adu rasa ya adu skill ya adu nanging sabare ya salaman ya guyu duwe kopi duwe rokok bareng-bareng dirasani yo beta dase wasit teco baru sebelah siap yo tengah titik rino wengi muktar sa elina wes ora entai jago iki padha demen padha seneng
landhep yen sing kuning atos yen dikurangi ya dikurangi pancen ya pelanggaran sing tegas bahu wes datasi pelandang wasit wis to pokok manut enak-enak keamanan tetap dikondisikan sing doyong Kang sebelahne Kang aja jejet aja mewal aja nyelindit wis to saro samu pokok manut karo tatanan iki padha jagone Mas Suci jagone tulung agung ketemu dulur lanang karo Blitar pilih berutu apa pilih rodok mentok ses terus ora sidone ayo ora sako kancing kok cece mantep ya lebokne mulai ora kena ora apa-apa yo etan siji kulon siji disiapne jagone disiapne gembolane disiapne ilmune bareng-bareng nguri-nguri budaya kidal ayo Mas Suci dicontoh adike saro samu rusak tenan wis Aji Bandung Woso ditamakne Aji Mundri ditamakne Gunung Junggul Segara Asat larane gunung rene segara anake tenggorane dhewe sing sat wis to sak rosamu pokok doyong wih ya manut pelandang lek telak ya aja dikepuk lek tiba ya aja dikepuk ora apa-apa hidup-hidup ya lada selamat sore matur suwun atas kerawanipun panjang masing-masing dan di Kabupaten Blitar ini ya saudara terima kasih kepada Pak Proton dan juga para jawara para pendengar para hadir ya waktu susah sore dan juga wasit sudah meniup panjangnya itu bertanda usai dan selesai sudah pertunjukan seni depan untuk sore hari ini ya dari sekedar pengurusan apabila ada kesalahan mohon maaf yang sebesar-besarnya dan juga dari saya pribadi dan juga Mas Mahmudi atau Mas Afrul Gondong selaku sebagai MC mobilnya angin pun matur kena jujur kena luhur kena juga kena meromo kena menjuroro kena terap silo oleh marmatan saya atas kami saking MC duit pengajuan tinggal sakare pun kado ayo dong berakhiri ikhlas rahim wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.